Nyuwun ngapunten dumateng para bapak-bapak sedaya. Boten ateges kirang kamardikan panjenengan anggenipun sami ujuk saha dahar gandengan wekdal sampun saya dalu. Sumangga pepanggihan rapat RT wonten ing dalu menika enggal kita wiwiti. Ingkang kinurmatan Bapak Ketua RT 08 Bapak Deni Sigit Purnomo, para bapak, para sesepuh, bini sepuh wonten ing tlatah RT 08, para bapak-bapak sedaya warga RT 08 ingkang kawula hormati. Mliginipun dumateng kelompok 3 lan Bapak Susanto Paryono ingkang sampun paring papan saha uga rampinipun wonten ing dalu menika. Monggo sadèrèngipun kita tansah mujuaken raos puji lan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dalu menika sampun paring kanikmatan dumateng kita sedaya ingkang arupi kesehatan lan kesempatan sehingga wonten ing dalu menika kita saged nglampahi kewajiban kita sedaya minangka warga RT 8 agem ngawontenaken pepanggihan rutin wonten ing dalu menika. Sholawat terus salam mugi kathah kita ngaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarga, para sahabat lan dumateng kita sedaya minangka umatipun mugi-mugi samangke pikantos syafaat wonten ing yaumul qiyamah. Para bapak sedaya wonten ing mriki kawula minangka ingkang ndherekaken lampahi adicara wonten dalu menika badhe maosaken menggah urutan adicara wonten ing dalu menika. Adicara ingkang kasebdah inggih menika pambuka. Adicara ingkang kalih inggih prakata saking Bapak Ketua RT 08. Adicara ingkang ketiga inggih menika musyawarah. Adicara ingkang sekawan laporan keuangan. Adicara ingkang gangsal menika doa lan ingkang pungkasan panutup. Ngaji adicara ingkang sepindah inggih menika pambuka. Semoga adicara wonten ing dalu menika kita biga sarengan ingkang ngrasuk agami Islam kita biga kanthi wacan basmalah, wonten ingkang ngrasuk agami sanes kita sumangakaken. Sumangga donga pambuka kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Adicara salajengipun inggih menika atur pangandikan utawi prakata saking Bapak Ketua RT 08 dumateng Bapak Deni Sigit Purnomo wekdal kita sumanggaken. Bismillah. Matur nuwun awi paringipun wedal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng bapak-bapak warga RT 8 ingkang kinurmatan, tinanggung ngarsanipun Bapak Susanto Paryono ingkang kinurmatan, lan dumateng kelompok 3 ingkang wonten ing dalu menika sampun mandhegani pepanggihan wonten ing wulan Maret ingkang dipun undur nggih wonten April. Wulan April namung dipun undur nika nggih. Kuraken sangat agung panuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita aturaken sangat agung ing panuwun dumateng bapak-bapak ingkang sampun rawuh wonten ing pepanggihan dalu menika. Nuwuni menapa ing dados kewajiban kita inggih menika ngawontenaken pepanggihan rutin selapan dinten sepisan. Shalawat lan salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Kita aturaken sangat agung ing panuwun dumateng bapak-bapak ingkang sampun rawuh wonten ing panggihan dalu menika. Tinanggung wonten ngarsanipun Bapak Susanto Paryono ingkang sampun paring papan
satemah pepanggihan wonten ing dalu menika saged kalaksanan. Ugi dumateng sedaya anggota kelompok 3 ingkang sampun mandhegani pepanggihan wonten ing dalu menika kita aturaken sanget agung panuwun. Wonten kesempatan pepanggihan dalu menika badhe ngemutaken bilih kala wingi sampun ngrembak babakan sumbangan saking pemilih kos-kosan nggih, lajeng pemilih kontrakan, lajeng mangke saged dipun rembak iuran rumah usaha utawi kios utawi kaki lima ingkang ruang usahanipun mapan wonten ing RT 8. Amargi saking PMBT utawi saking kampung sampun wonten tarian nggih, sampun wonten jibitan. Nah mangke ingkang samping RT 8 menika jibitane niku ampun kata-kata upami saking PMBT per bulan 20.000. Nah, nanti mangke saking kios-kios niku saged 10.000 atau berapa nih per bulan. Menika. Mangke arta menika ngempal wonten bendahara. Lajeng arta menika kembali lagi kepada warga. Mboten dikih gajine para pengurus mboten. Terus mungkin niku kita kumpulkan dan kembali kepada kita. Ngaten niku. Terus dhewe ampun ngantos wonten raos pangraos, wah mau pokean iuran, wah pokean sumbangan niku mlumpuk teng bendahara. Mungkin kembali lagi kepada pelayanan publik. Contoh kerja bakti dinten Ahad atau Minggu. Sing biasane ming wedang karo panganan karena kasnya banyak. Saged tumbaske nasi. Nah, mungkin saking arta niku dipendhet kata niku. Terus mungkin lampune mati. Sing kono kae kurang tambahi lampu, ngambil dari uang itu. Kata niku nggih. Terus mungkin kita sepakati mawon besarane pinten, lajeng teknis pengumpulannya pripun. Dan kita kontrol bersama uang itu ngumpulnya berapa, digunakan untuk apa, kita kontrol bersama. Ampun ngantos ada anggapan, wah ini dite tinggal pengurusnya, wah ini mboten. Kita mungkin bareng-bareng mengontrol uang itu. Nggih. Ajeng kula ngemotaken malih nggih, kalau pepanggihan ingkang kawuri kula emotaken bilih awake dhewe niku anggenipun hidup bermasyarakat niku pun mulai dilangi rasa ngecing utawi wah kae ra tau menyang sesuk nek genduren esuk nek anu rasa dinyangi wae. Niku zaman biyen. Nek saged sakniki niku ampun ngaten niku melih. Pendekatannya kepada warga niku lebih ke rasa ikhlas nulung ngaten niku. Rasa ikhlas nulung. Nek dhewe niku nulungi si A, biyang dhewe enten kerepotan niku mboten kudu si A sik nulungi dhewe. Bisa jadi B, C, D, E, F, G ngaten niku nggih. Dados niku kula ngelingi diri kula piyambak lan kula ugi ngemutaken para bapak sedaya. Awit menapa? Awit beberapa bulan yang lalu saya masih mendengar ya. Ini ada beberapa warga tapi bukan dari warga sini. Bukan. Karena ini juga umurnya itu masih di bawah masih pemuda. Enten niku.
ketika ada acara di apa kerepotan di tempat si A misalnya, ada yang nanya nganura sok metu ora, nah ngoten niku so kerja bakti ora. Nah niku nek mbiyen ngeten niku saged, nek saniki dhewe pun lebih dewasa, lebih napa nggih berakhlak niku mulai dilangi pokok sithik. Ngewangi nggih, ngewangi mawon, mungkin sing genti ngewangi dhewe niku mboten kudu sing wingi dhewe wangi. Ngeten niku. Niku nggih kula piyambak nggih sebagai pendorong kula piyambak lan kula ngemotaken dhumateng para bapak. Ngeten niku niki kula emotaken malih supados cara-cara berpikir ngaten niku mulai hilang ngaten niku nggih. Nggih, Mbok Nawi niku riyin sekedhik saking kula mangke saged dipun rembak. Kula nggih pun napa nyiapaken draft peraturan sing mangke saged di-print lajeng dibagikan kepada warga. Nek malam ini utawi mangke dalu pepanggihan menika saged disetujui draft menika bisa langsung kita print dan kita laksanakan. Ngoten niku. Saking kula sikap sikit maka tadi nggih Mas Sigit mungkin saged disambung malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun wonten Bapak Deni Sigit Purnomo ingkang sampun paring pangandikan prakata wonten menika. Adicara salajengipun nggih menika adicara musyawarah. Sadèrèngipun adicara dipun wiwiti Jadi kula wasaken notulen pepanggihan wonten ing pepanggihan ingkang kepungkur. Kang Smidah inggih menika wonten ing pepanggihan ingkang kepungkur menika sampun dipun lebat. Nengi babagan badhe ngrumusaken peraturan RT 08 babagan tata tertib hak lan kewajibanipun para warga. Lajeng kalau sampun dipun aturaken Bapak RT ngengi babagan iuran kagem bapak-bapak utawi warga ingkang kagungan usaha kos utawi kontrak mangke badhe dipun rembak malih wonten ing dalu menika. Kados niku aturan ingkang mangke badhe dipun rembak wonten dalu menika lan adicara musyawarah menika salajengipun kula suwun malih dumateng Bapak Deni Sigit Purnomo supados mandu adicara musyawarah wonten ing dalu menika. Utawi kita semanggaken. Nggih, kembali atur malih nggih wonten ing acara musyawarah. Nggih, nyuwun tulung dipun serat ing Mas Sigit. Nika wonten draft atau rancangan untuk sumbangan yang bisa kita rembuk malam ini untuk mendapat kesepakatan dan kita tentukan kemudian besok bisa kita jadikan peraturan RT 8 kemudian kita bagikan kepada warga. Setunggal untuk sewa kos-kosan niku per kamar nah anu 1% gitu per tahun loh. Kos-kosan per kamar 50.000 per tahun. Nggih. Jadi mungkin enten revisi corek sampingnya dinyano. Kemudian rumah kontrakan atau mungkin juga rumah kontrakan yang itu beda sama kios ya. Rumah kontrakan itu ada kamar katanya. Per tahun atau per transaksi 1%. Kemudian kios
kios di pinggir jalan yang itu bisa digunakan untuk counter HP, air minum isi ulang, kemudian apa, laundry, kemudian warung dan lain-lain. Per bulan 10.000 itu baru draft ya, 10.000. Ini beda kali yang ditarik petugas PMBT nggih Mas Maryanto nggih beda. Kemudian gerobak atau kaki 5 per bulan 5.000. Nih, terus menawi misalnya gini Pak Santo menika itu bukan hitungannya kontrak per kontrak, nanging ditarik per bulan Pak. Misalnya enten kios ngeten iki kan bukan rumah kontrakan, itu kios nggih. Ikut kontrakan mawon. Oh nggih, niki usulan kula mungkin agak direvisi. 1% dari per kadang kan itu yang pertama. Kemudian yang kedua, babakan rondo atau pos kamling. Nanti peraturannya adalah setiap kepala keluarga diwajibkan ikut di salah satu kelompok ronda, bisa malam Senin, Selasa, Rabu dan seterusnya. Tapi cara pendaftarannya itu menghubungi petugas atau ketua RT boleh, ketua PMBT atau pengurus lainnya. Jadi bukan langsung ke kelompok ronda, tapi menghubungi dulu ke ketua RT, ketua PMBT atau pengurus-pengurus PRT, PMBT dan RT, supaya nanti akan diarahkan. Ini loh Mas, yang masih ada kuota itu malam Selasa misalnya, malam Jumat, itu nanti diarahkan di situ. Nih, terus bagi bapak-bapak atau ada nanti sandingi atau tetanggane yang derek kelompok ronda, tolong diinformasikan pendaftarannya itu lewat ketua RT atau ketua PMBT atau pengurus-pengurus RT dan PMBT. Tadi itu satu. Kemudian nanti di kewajiban itu juga ada setiap kakak wajib ikut jepitan Rp500 per malam. Itu yang masuk ke kampung ya, ditaruh di situ. Atau ikut yang borongan atau kontrak. Itu nanti itu bisa ke petugasnya Mas Maryanto. Itu untuk babakan perondaan. Kemudian yang ketiga, petugas yang narik sumbangan tadi itu kemarin kan ada dua pilihan, mau pakai petugas atau tidak pakai petugas. Karena kalau pakai petugas itu agak jiguh pekewuh ya. Terus mau datang nagih itu juga rasanya bagaimana, ngaten niku pertimbangannya Pak Budianto kemarin. Pertimbangannya kalau nggak pakai petugas nanti nek ora dielingke terus, lama-lama nggak ada yang tahu ketika ada transaksi kontrakan itu nggak ada yang tahu. Kamar kosnya laku juga nggak ada yang tahu. Ini ada jalan tengah. Di antara dua pilihan ada jalan tengah. Jalan tengahnya di setiap pertemuan selapan dinten sepisan ngeten iki, nanti ketua RT mengingatkan kepada seluruh warga untuk monggo dumateng bapak-bapak ingkang kagungan kontrakan, kagungan kos-kosan ingkang kala wingi
ada transaksi dan laku atau ada transaksi disewa, monggo untuk segera menyalurkan sumbangannya kepada humas, kepada bendahara melalui humas masing-masing kelompok. Itu jalan tengahnya. Jadi nggak perlu tambahan petugas, tapi ya tetap diopiak-opiak, tetap diilingke nggih, mboten diopiak tapi diilingke ngeten niku. Itu jalan tengahnya. Jadi 3 poin itu tentang besaran, tentang ronda, tentang petugasnya. Itu monggo kita rembat dinten menika. Ya. Yang berikutnya pada malam ini ada beberapa warga baru ya di RT 8. Niku enten setunggal Mas Zainal nggih. Niku ingkang sate kacamata yang mengontrak di tempat Pak Bagio nggih, Mas Zainal. Kemudian ada Mas Aziz niku ingkang dalemipun sawetanipun Pak Rusdarmadi. Nggih. Ajeng setunggal meneh janipun Mas David nggih, Pak Edi. Oh, harus Pak David. David napa David? David. Mbok saged rawuh nggih. Dalem Sampun kawula ajak sampun kita atur undanganipun. nggih. Tapi tingalipun Dereng nggih. ngapunten. Nggih, mboten napa-napa. Tes tiga. Mungkin nanti kita berikan waktu untuk perkenalan setelah acara musyawarah. Dumateng Bapak-bapak monggo di rembak setunggal-setunggal ya saking besarane nopo iuran kalau mau. Dumateng Bapak monggo bedal kita aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur dateng panjenengan para bapak, para lenggah, para bina sepuh warga RT 8 ingkang kita tresnani. Langkung-langkung dumateng panjenengan Bapak Ketua RT ingkang kita hormati lan sedaya para perangkatipun. Kula badhe matur ngengi babagan ingkang kala wau sampun dipun aturaken kalih Mas Deni selaku Ketua RT. Ingkang kula tanggep wonten ing atur menika kala wau badhe ngawontenaken peraturan sepindah babagan kos, babagan kontrakan, babagan kios. Lah langkung rumiyin kula ngemutaken bilih rumiyin wanci kula kejibah kalian Pak Marjo almarhum sampun wontenipun PMPT menika panci wonten peraturan lan usul saking warga bilih sinten ingkang gadah kontrakan utawi kos menika wonten etanganipun bilih setunggal kamar menika kapure nyaosi sumbangan gangsal ewu zaman rumiyin gangsal ewu per kamar rumiyin. Lajeng menawi babagan kontrakan rumah kalau meren dereng wonten atur nuwun sering wonten aturan amargi kok zaman rumiyin dereng kathah tiyang ingkang ngontrakaken griya utawi wonten nipun kios-kios wonten ing pinggir mergi.
Sepindah ingkang kula badhe matur menika babagan kontrakan kos. Ingkang kula wau dipun aturaken pengipun Pak RT menika setunggal kamar dipun rancang 50.000 per kamar per tahun. Nyun sewu dateng pengipun Pak RT lan para warga menawi menika dipun pathok 50.000 menika kula kinten kula sebagai nggih ingkang gadah kontrakan kos nasa sekedhik niku menawi 50.000 kula kinten kok lagi kawratan. Menawi dipun bandingaken kaliyan Kang Romiyin gangsal 1.000 per tahun. Sakmenika 50.000 menawi kula kok lagi kawratan. Amargi pun menapa? Tiyang gadah kos menika mboten gambil ingkang kita bayangaken. Gadah kos, usaha kos menika menawi kula pribadi lho. Kula gadahi kos menika mboten saking arta murni arta Mbak Bedunduk terus kula duwe dit ngoten mboten. Menika nggih arta anggen kula usaha, anggen kula utang. Kula gadah kos menika menawi mboten kalian utang dereng saged. Mboten saged kelakon kula gadahi kos-kosan. Engko sepindah ingkang kaping kalih untuk biaya operasional kos dalam setengah tahun pun itu harus ingkang kula pengalami niku tetap harus ada perbaikan, baik itu cat itu harus diperhitungkan. Terus untuk tingkat kebersihan menawi kula etang menawi kebersihan itu bayar kalian tenaga utawi wonten tiyang ingkang kapurih bersih-bersih baik itu kamar mandi ataupun di lingkungan kos-kosan itu juga ada biaya. Selagi menopong ya. Kula pribadi nggih, kula nggak pribadi. Gadah saged gadah kos menika kalau wau sampun kula aturaken, kula mboten murni saking terus kula kok gadah duit terus dodolan apa kanggo gawe mboten. Memang saking rasa prihatinipun anggenipun nyambut damel golek utangan piye supayane sesuk tembe mburene sesuk nek aku tuwa men rasa kepenak ora ngoyo le golek sandang pangan tak ngoten intine ya cara dene nggo pensiun. Lah sewaktu mau usaha kos itu kan juga memerlukan niku wau utang, karena utang iso bangun, semene utang sesuk usah utangnya nggo bangun meneh, utangnya nggo bangun meneh. Ngoten niku nek ingkang kula alami, pribadi. Terus untuk rancangan yang 50.000 kalau saya agak keberatan karena untuk operasional kos sendiri juga memerlukan biaya. Selagi ya memang kas itu benar masuknya untuk kekayaan RT, tapi kalau kita gali itu kan wah kudune yo sik ndek kos ki jaman semono iku ora ngrepoti karo RT, ora ngrepoti karo kampung, ora
ora napa nggih. Ora golekan karo golek utangan karo wong kampung ya. Nah niku harusnya dipikirkan gitu. Itu bukan untuk diri saya sendiri tapi untuk yang lain juga mungkin usaha kos juga bicarane le ngumpati duit supaya iso duwe kos-kosan tak ngoten. Nah niku itu mohon dipertimbangkan besaran segitu karena untuk operasional kos memang ada biaya per bulan, per tahun itu ada. Selagi kalau bangun si kios lo dandani mon utang lo dari sah niku. Persojo mawon. Niku hampir 60 sampai 70 juta sampai kalau bangun niku. Kalau dari sah utang lo. Jadi kalau untuk orang yang punya kontrakan, kalau selalu dibebani dengan biaya yang agak tinggi, dan sewu mohon dipertimbangkan. Terus lagi untuk pemasukan kos ataupun iuran kios-kios yang di pinggir jalan itu mohon dipertimbangkan karena kalau uang yang sudah masuk di PMBT seyogianya dan sebaiknya RT jangan minta lagi. Itu orang usaha itu beratnya paribasan dodolan es sedina laku sedina ora laku. Jadi kita harus memang untuk orang-orang yang tidak berkecimpung di dalam usaha dodolan pinggir dalan niku jane yo abot le golek sandang pangan le golek panggo Jawa. Ning nek saka PMBT wis ditarik, engko RT narik. Niku kula kinten mangke nggih. Pripun kita harus punya napa nggih? Punya rasa wong golek pangan nang pinggir dalan ki yo rekoso. Itu. Terus untuk warga baru yang mau ronda, yang ikut ronda, monggo silakan. Nanti bisa menghubungi Pak RT, Pak ataupun pengurus-pengurus kampung untuk ikut beronda. Namun kalau ronda ada seseorang warga baru yang ingin ronda, nanti kok pengen ronda malam minggu, tapi kok diarahke neng malam Rebo. Nek sing arep pengen ronda neng malam minggu kok diarahke malam Rebo, gek engko malah ramai ronda. Napa niku lho. Itu ya monggo kita jangan kaku-kaku nek pengen arep ronda malam minggu ya sepen malam minggu. Aja diarahke nang malam Rebo utawa nang malam Kamis. Syukur-syukur nek arep tambahke nang malam Sabtu wae. Iki kancane akeh gumyak. Kaya wae niku Mas Terus sama niku pun napa? Nanti kok kali anggota baru melu wae malam Setu sing ketuane rada kaya nek kalkun mlaku. Karena masih baru kan berapa barang itu loh. Kalkun mlaku. Kocok. Ketuane kok. Agak sithik ya. Nggih pun ngatur mawon niku ingkang saged kula aturaken wa menawi mangke wonten pedal saged kita sambut malih kita rembak malih cekap semanten. Akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula konduraken Setunggal menit monggo Pak. Setunggal menit. Monggo enten. Rabi.
Pak Muji. Dereng enten? Iya, monggo. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok Unai Panci RT nika perlu cara-cara penggalian dana gitu. Penggalian dana mergi nggih napa kas RT niku nek ora ana mboten wonten pemasukan nggih pun zong mboten ingkang sampun napa sampun rutin mon sakmenika sampun mboten. Misalipun saking tanaman, saking power, pun mboten. Ya terus naik kaitanipun kalian napa nika kos kalian kontrakan menika nalika mbiyen ya sampun dipun rembak wonten PMBT nanging kula kok supen keputusane sampun wonten dereng wonten Pak Mas Deni. Yang nek saged malah dipun usulaken kemawon napa nika dados salah setunggal keputusan PMBT nanging ingkang narik saking RT. Terus dados keputusanipun saking kampung nggih. Nanging ingkang narik RT. Besaranipun menika nek kula menika nek anu nggih. Nek etang-etanganipun nika nek wonten ing Brajan Pak Bagio nika. Dados ngeten. Napa kok kos-kosan nika 50.000 per kamar. Ning nggih menika wonten Brajan nggih mboten sedaya ngaten pun kersa. 50.000 nika asumsinipun nika mendo zakat. Nek zakat niku kan 2,5% niku mung jaluki 1%. Misalipun setunggal kamar gangsal yuta. Yo menika. Lajeng naik kontrakan misalipun kontrakanipun menika 10 juta setahun. Nika kan disuwuni 100.000 gitu. Berarti kan nggih menika sekedar anu kemawon namung kagem etang-etanganipun nek umpami piantun anu nggih muslim ngoten kan punya kewajiban bayar zakat. Zakat malam menika kan 2,5% dari penghasilanipun. Nah, menika namung dados nanging nek kula kok mboten kedah murni anu nggih napa niku sesuai dengan misalipun dikontrakke 15 juta setahun misalipun ya. Lajeng tidak harus 150.000 umpami naming ngaturi 100.000 nggih kula kinten boten masalah. Boten Mas Deni. Terus sementara ini namung diminta kesadaranipun juga kagem masyarakat yang punya penghasilan lain nggih kalih anu lah napa nika berzakat nanging menika kagem kampung. Jadi menika nek kula ingkang wonten Brajan menika mengaten nika dados napa nika boten kedah bisa dipenuhi kemudian 50.000 napa nika tiap kamar dereng tentu anu ya Pak Bagio kebak gitu. Nika dereng tau boten tentu kebak teng mriki ya ana kos-kosan sing ora tau lapor gitu. Ora tau lapor sing kos sapa ora ngerti artine mung pendak bengi wirawiri jam 11 jam 12 tekan jam 2 bengi ya kon Mak Rus niku niku ya mboten nonton belum ada perhatian anu napa niku dari kampung Mas ini niku. Nggih menika nek kula menika anu napa nika kerelaan kemawon lah dari anu dari napa dari pemilik kos maupun pemilik kontrakan. Pak nek Pak Bagio niku catatan kula niku ketok sampun anu sampun sadar. Nggih. Sampun sering ngisi kok anu saking kos-kosan. Nggih.
Nggih. Nek umpami kalian ingkang anu, Pak, ingkang usaha nika kok kula kirang srep Mas Deni. Nggih. Mergi saking PMBT menika sampun dipun tarik kagem sembitan gitu. Mangke nek ditarik malih nika duplikasi. Wong tiyang mandi gerobak niku ya penghasilane niku ya dereng karuan ya. Misalipun nonton sing mandi misalipun panggilan Pak Santo nika mandi Pak ya urung karuan iso payu separo sedinane tekan tutup jam 7 jam 8 nika nggih to. Menika nggih perlu pertimbangan nek kula kecuali menika mangke dados keputusanipun PMBT Mas Deni. Nanging juga kula tetep masih kerelaan dari masing-masing mawon Mas. Nggih. Terus kita mugi-mugi nggih mangke tetep nganu kasipun menika saged napa terisi walaupun kita jomplang sangat kalian kasipun RT sebelah gitu. RT sebelah nika puluhan juta kasih mriki nika paling 2 juta kasipun. Kalih miliar ngaten dari Pak Bagio. Ya kalau kita ngaten Mas Deni kaitanipun kalian penggalian dana perlu ugi nalika mbet kan ugi sampun wonten kelompok ingkang donasi. Nika tindak lanjutipun dos pundi monggo mangke anu terus nalika mbet kan tiap kelompok kan sampun wonten kelompok listrik, kelompok pembangunan lan sanes-sanes masuk wonten kelompok donasi ya. Kelompok donasi menika nalika mbet wonten pitakenan nek donasi iki pendak sasi apa pendak dina apa pendak tahun. Nah nika kan dereng wonten keputusan gitu. Ingkang kelompok donasi menika monggo mangke Mas Deni napa nika ingkang donasi menika dos pundi atau nek rumen kan nek kula nggih setahun ping pindho lah maksimal anu napa niku maksimal kadang-kadang ngoten. Napa nek kagungan acara kegiatan yang besar misalipun kita badhe napa niku nalut ning raduwe ning ragat dhewe ngoten nggih. Nika perlu. Ya kalau kita mengatakan matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nambah Timbu. Nggih nambah sekedhik Bapak-bapak. Terus ingkang dipun aturaken kalian Pak Widodo. Bilih napa? Tasih wonten kos-kosan ingkang mbok nawi ingkang kirang perhatian kalian ingkang kagungan. Lajeng wonten ingkang lapor. Lajengipun nganu Mas Deni menika malah melu nganu. Napa antawisipun kos-kosan sing biasa kalian kos-kosan sing termasuk kelas-kelas eksklusif eksekutif niku kan ada bedanya. Nanti kalau kos-kosan yang eksklusif eksekutif nanti niku nembe nganu nggih nembe pawasan nggih 50.000 ngono. Niku nek kos-kosan sing eksklusif niku nek terus ditarik 50.000 engko ketimpangan sing kos-kosan kaya ngene kula niku. Ya kan. Terus nanti perlu dicermati malih kira-kira sing kos-kosan sing ekonomi, kos-kosan sing eksekutif niku ampun ngantos di kebiawah sing penting sak kamar 50.000. Ku benten glase. Lajengipun masalah niku sing dipun atur Pak Dodo masalah iuran napa ingkang mandi wonten ing mergi niku gandengan sampun niku saking PMBT niku sampun nyuwuni. Aku monggo dipun pikiraken wong nyatane sing wong dodolan ning dalan iki ora
Napa ora terus payu laris teng diwedit akeh mboten. Iku jeng napa malih ngene iki ora ketesupan. Nggih pun niku mawon yen tambahan kula manungsa yen masalah antawasipun arta ingkang dipundhet kalih PMPT kok engko RT njipuk neh itu kalau ngenten napa nggih mesake. Mbok nawi ngaten. Nggih, matur nuwun. Angka setunggal ingkang 50.000 per kamar. Terus niku kan tesih draft nggih, tesih draft dan draft niku pancingan. Nah, monggo wonten mriki dipun rembak sesarengan ngantos mengke menemukan keputusan niku sing pas. Mboten wonten sing terbebani. Ngoten niku. Ajeng keputusan niku membawa manfaat untuk kampung itu atas itu masih draft usulan. Nah, makanya itu hitungan itu kepada kamar yang laku gitu. Buatan sing sedoyo kamar punya 20 kamar lajeng kali 50.000 per tahun itu buatan sing laku. Nah, mungkin untuk yang untuk kamar itu nanti yang ekonomi berapa atau kelas 1, 2, 3 kelas 1 niku sing anten AC ini VVIP api-api niku kelas 2 kelas 3 yang kelas 3 berapa ribu mungkin saged dirembakkan grup internal atau di sini monggo mungkin saged di apa dirembak menawi muyak memiliki muyak mungkin dirembukkan grup internal kan ini pun mulai damel grup para pemilik kos dan kontrakan itu masih saged dirembakkan itu begitu. Tapi kalau bisa dirembuk di sini nggih saya. Lajeng untuk yang para pedagang menika upami memang dirasa berat nggih mboten napa-napa. Mboten sah ditarik ngoten niku. Janipun upami ditarik, upami nggih ditarik sehari 100 rupiah misalnya. 100 rupiah dikali 30 dikali 10 nek 100 niku pinten? 1000 kali 10. Kemudian kali 30 3.000 nggih. Nek wau 5.000 medhun dadi 3.000 berarti sedina niku sedekahe 100 rupiah. Niku ketemune mungkin sasi 3.000. 3.000 niku dilalai ana wong tuku es campur misalnya tuku es campur kowe nyebrang mak kliwer lha tuku es campur nek kono mak kliwer tabrakan jedes mengke sing repot sinten kira-kira sing undang ambulan sing dadi saksi sing niku sinten atau sing dodol es campur niku nang pinggir dalan. Dalane ting grunjal-grunjal ra iso liwat. Niku sing sok ngecor sinten? Apa wong sing nang Rukeman? Apa wong Sidoarjo? Nah, umpama dikei pengertian sedekah 100 rupiah sehari. Yang itu juga kembali kepada dia. Tapi nggih mboten napa nek merasa berat, wong ini cuma usulan. Jadi nek enggak bisa dipaksakan ya, karena kesadaran itu napa nggih mboten sedaya saged kagungan. Begitu.
Itu untuk yang pedagang. Kemudian yang kos-kosan mungkin untuk pertama nganurin besarannya mungkin ya, besarannya nanti dulu. Tapi ditentukan dulu. Untuk sumbangan kontrakan dan kamar kos ini mau diadakan atau tidak? Ngeten niku riyen nggih. Kira-kira mau diadakan atau tidak untuk sumbangan kamar kos, Bapak? Diadakan. Nggih. Tapi sementara karela dulu. Nah, nggih, saya niku nggih. Saya nggih. Nggih, saya. Diadakan nggih, Bapak? Diadakan. Sing kamar kos diadakan, kemudian untuk yang kontrakan diadakan mboten? Sami nggih diadakan nggih. Untuk yang pedagang nanti dulu nggih berarti. Pokok sithik kok ndak kaget mak jeglek. Kos-kosan dan kontrakan dulu. Untuk mungkin kita coba setahun. Kos-kosan dan kontrakan. Untuk besarannya tadi Pak Magio atau mau ngendika ada 3 mungkin kelas 1, 2, 3. Nah, ini kita nggak usah kesana dulu, sukarela dulu karena ini kita baru coba-coba. Dikira-kira mawon wah aku tak maringi 50 sikik neng kampung 50.000 mboten apa-apa. 50.000. Wah kayak ini rada oke ya tak ngenai 75.000 mboten apa-apa. Karena itu nanti kembali lagi. Kemudian pun diserat ya Pak Sekretaris. Kemudian untuk yang donasi, donatur itu sebenarnya beberapa kali itu ada Pak yang menyumbang, misalnya memberi makan siang pas kerja bakti yang tadi itu Pak ada. Tapi karena kita belum ada pencatatnya, terus kemarin juga masih bingung mau dilaporkan atau tidak. Nanti hari itu juga langsung dibelanjakan. Kadang-kadang rokok gitu nih Pak. Tapi memang belum maksimal. Saya akui belum maksimal untuk donatur, kelompok donatur ini belum maksimal ya. Karena kalau mau ya kayak yang ngendikake Pak Budianto nek arep mengingatkan itu ya jigo pakai Bu. Mengingatkan, tapi itu kesadaran. Kadang-kadang tahu-tahu ada yang ini untuk ini. Misalnya kayak Pak kemarin ada yang dalam bentuk uang tendanya 150.000 kemarin bulan kemarin ada Pak itu juga dari tim donatur. Itu. Ada keputusan malam ini mulai bulan depan nanti ketua RT akan ngemutaken nggih. Monggo dumateng bapak-bapak ingkang kagungan kontrakan dan kos yang kebetulan bulan ini ada transaksi, monggo untuk keserelaannya secara sukarela sumbangan kepada kas kampung ngeten niku. Besarannya sukarela. Kas RT nggih, kas RT. Setunggal. Kemudian yang ronda. Ya, ini memang dilema gitu Pak Bagio, dilema untuk ronda. Problemnya sekarang itu malam Senin kelompok ronda kula, malam Sabtu lan malam Minggu. 3 waktu itu prime time. Mone wonge libur, mone wong sing prei niku malam Sabtu, malam Minggu, malam Senin. Kebak. Aliyane do ana sing wong 5, ana sing wong 10. Nah, niku pripun solusine? Nah, ngaten niku. Solusine pripun? Apa arep dikopi ulang? Ayo saiki sukarela sing malam Sabtu karang wong semene sapa sing gelem pindah ning malam liyane, anten mboten sing gelem. Nah, niku makane solusinya adalah yang baru, anggota yang baru mau masuk, ojo ngono aku wis kebak. Nah, itu solusinya.
Ampun, kene war apa iso nampa. Atas nek arep aku aja ngono aku wis kebak. Nah, itu solusinya. Kemudian coba malam Senin, aja ngono aku kebak. Malam Minggu ngono aku wis oke. Akhirnya akan memilih hari lain. Dan itu kan kewajiban ikut, bukan kewajiban berangkat tiap minggu. Misalnya berangkat sekarang, besok awal saya ya kalau ramenya rompok itu. Atau misalnya tiba malam Rebu, malam Kamis, mesake. Kalau kita nggak ada peraturan yang pemerataan itu kasihan ya, untuk anggota yang lainnya. Akhirnya mereka ono wong 6 apa yang mengar tuku roti cacah 6 kan enggak, dia akan beli roti paling enggak 10 atau rolah men wangun disuguh ngerti agak sesasi kebakan meneh tuku roti meneh. Nah itu kasihan, kita harus ada rasa apa ya sithik enten niku itu untuk ronda. Jadi untuk ronda ini karena memang juga dari kampung seperti itu, dari PMBT instruksinya untuk pendaftaran itu menghubungi ketua RT atau pengurus kampung lainnya untuk diarahkan ke malam ronda yang mana ngeten niku. Apa ini? Niku tanggapan saking usulipun Bapak Bagio kalian Pak Tri Purwowidodo. Monggo yang lain ada usulan? Pak Wasito, antar usulan? Untuk selingan monggo Mas Zainal untuk perkenalan diri. Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Martunun untuk Pak RT dan perangkat pengurus RT, dan saya ucapkan selamat malam kepada bapak-bapak. Terima kasih atas waktunya. Sebelumnya saya ingin memperkenalkan diri. Nama saya Zainal Irawan, kalau aslinya dulu dari Lampung, terus kuliah di Jogja dan menikah dengan orang Banjarnegara. Dan kebetulan untuk saat ini kemarin kami mengurus perpindahan kakak. Alasan perpindahannya itu sebenarnya karena saya beli lahan di daerah sini itu sudah cukup lama dan terkendala masalah legalitas, karena istilahnya gampang ngomong ke nomakelar. Nah, sehingga untuk mengurus masalah itu salah satunya yaitu solusi terakhirnya saya harus pindah kakak yang satu kecamatan dengan kondisi tanahnya. Nah kemarin kalau saat ini saya sedang tinggalnya di Keloran Pak. Di Keloran saya berpikir ketika saya pindah ke Keloran nanti ya tidak pindah ke sini lagi. Nah kemarin saya terus ya udahlah tak pindah langsung ke Brajan, ke sini ke Tempuran, terus saya lapor ke Pak RT. Namun untuk secara tempat tinggalnya sementara ini masih di Keloran, sehingga untuk aktivitas harian dan sebagainya mungkin tinggalnya masih di Keloran. Dan alhamdulillah kemarin Allah mudahkan, saya itu dapat kios, sewa kiosnya Pak Bagio. Nah jadi sekarang usahanya sementara di sini gitu. Mungkin itu perkenalan dari kami. Terus mungkin sekaligus di forum ini karena status kependudukan saya di sini, insya Allah saya sudah mulai berusaha untuk ikut aktivitas-aktivitas ke masyarakatan. Mungkin yang umum-umum misalnya ya ada kerja bakti, terus ada yang meninggal dan sebagainya. Namun saya secara pribadi misalnya diperbolehkan karena saya tinggalnya belum di sini, saya minta usul misalnya untuk kaitannya dengan ronda, saya belum bisa mengikuti. Karena saya punya jadwal ronda yang rutin di Keloran, insya Allah masalah ronda saya ikut. Namun ketika di sini karena mengingat posisinya belum di sini, mungkin saya hanya mengusulkan jika diperbolehkan saya ikut urusan-urusan kemasyarakatan yang sifatnya umum. Mungkin itu saja, termasuk mungkin sholat 5 waktu di masjid dan sebagainya. Mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan. Terima kasih atas waktunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Mas Zainal. Mas Aziz monggo. Perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak RT dan para sepuh Desa Brajan RT 8. Perkenalkan Bapak, nama saya Aziz Fadli. Saya asalnya dari Batam. Kebetulan di sini saya sementara masih ngontrak di tempatnya Ibu Sri Tunggal. Baru beberapa bulan terakhir ini ada 1 istri dan 2 anak saya di situ. Insya Allah nanti saya diarahkan mawon harus berpartisipasi seperti apa di kampung ini, karena mungkin beberapa tahun ke depan saya masih akan di sini untuk bersama bapak-bapak sekalian. Jadi mohon jika berkenan saya dimasukkan ke grup RT, barangkali biar bisa nyimak ada info apa begitu, nanti bisa urun rembuk bersama bapak-bapak sekalian. Mungkin itu dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mas Aziz. Nggih, mangke nyuwun nomor HP atau nomor WA nggih. Mungkin kalau masukkan grup. Dan untuk ronda kalau Mas Aziz semoga sudah bisa ikut nggih. Itu untuk nanti biar pengurus kampung melihat daftarnya dulu, nanti akan diberi pilihan. Untuk Mas Zainal karena tidurnya belum di sini cuma untuk usaha di sini, terus masih tinggal di Keloran, dan untuk kerja bakti terus kumpulan RT dan iuran lainnya bersedia, tapi untuk ronda masih di sana kan nggih, mangke saged insyaallah. Itu. Untuk yang masalah iuran sudah ada keputusan, kita tulis dulu, kita akan coba terapkan. Lajeng untuk ini ada kendala mboten? Ada kendala mboten untuk nopo? Dana sosial kali tenda? Mboten nggih? Oke, sedikit apa menyinggung masalah syawalan. Kemarin syawalan di Joglo niku skalanipun 2 RT jadi 1 kampung ya, kampung Tempuran itu berarti 2 RT jadi 1. Nah niku meskipun letaknya itu di RT 9 niku kalau menghimbau di Likuro piyambak kalian Bapak-bapak sedaya, kalau itu acara kampung Tempuran, monggo ada undangan kita datang, kita rawuhi. Kemudian misalnya ada dari grup tenda atau grup listrik untuk permintaan bantuan untuk memasang tenda, monggo dirawuhi untuk dapat membantu kata niku. Karena kemarin untuk personilnya yang pasang tenda, bongkar tenda, usung-usung itu perbandingan RT 8 dan 9-nya itu sekitar 70-30. 70% warga RT 9, 30% itu warga RT 8. Jadi jauh sekali persentase warga, antusiasme warga untuk membantu itu jauh. Nah ini ampun ngantos kagungan penggalian, wah mau neng kono kok ampun gitu. Itu sudah banyak diuntungkan kalau kita ada di sana itu. Ada joglo yang sudah siap, kagunganipun Pak Santo, gudangnya cerak rasa nganggo kol karek jimu, halamannya luas, listrik cepat. Nah, dengan adanya banyak kemudahan ngeten niku, ujug kita bersyukur itu ya ayo ngewangi resik-resik, ngewangi limasang ngeten niku. Umpama ten RT 8 kita membayangkan niku repot banget.
acara kampung dilalai RT Songo wis mah tahun iki pokoknya warga RT Songo angkat tangan ora gelem mulai wis pindah nang RT 8 gentenan niku repot ae dhewe tendone jumo nggo pola tuh nggone yo urung cetha kaya nek neng joglo. Nah itu monggo kesadaran kita untuk lebih bersyukur dengan wujud membantu supaya ada keseimbangan ya antara RT 8 dan Songo itu ada keseimbangan. Kemarin dari Pak Suyanto itu ngendikake nek rada kerepotan ya, karena tugas beliau sebagai seksi perlengkapan ternyata personelnya kurang. Ngeten niku. Terus monggo jengkuyung acara syawalan satu kampung itu dan ke depan itu masih ada lagi tirakatan. Biasanya ngeten niku. Monggo untuk memperbaiki kekurangan kita yang di kegiatan sebelumnya, monggo untuk acara tirakatan besok lebih antusias untuk membantu. Ngeten niku. Ini ajakan untuk saya pribadi juga dan saya juga mengajak bapak-bapak juga. Mungkin bapak-bapak niku ketok guyub sengkuyunge ageng ya mungkin muga-muga mudah-mudine yo gumregah. Ngeten niku. Kok naik Pak Suyanto enten saya ajeng diaturaken. Mboten enten malah mboten Bapak ingkang dipun rembak mboten nggih menawi mboten nggih Nyanipun jalan jam tamu Mas di belakang mboten. jam bertamu nggih iki nganu ya harus ada wong sing maju-maju ya kena Mas Hadi. Jam 10 nggih Pak? Jam 10 nggih? Jam 11 harusnya. Jam bertamu. Ada yang sering mendapatkan kasus tentang tamu di luar jam berkunjung mboten, misalnya jam 11 kok isih gini kula niku mburi kula niku nggih kaya pasar ya Bu ya. Wah, tobat Yesus. Ada bunga-bunga ana guys. Ya ini perlu dirembak, mungkin bulan depan kita agendakan untuk jam pertama. Itu nanti sekalian ya di edarannya yang akan kita bikin peraturannya itu ronda. Mungkin kalau certain grup draftnya kalau udah setujui di grup nanti baru dicetak. Sampun Bapak. Tambahan meneh mboten Pak Bagio. Ning mangke ra rampung apa? Jam pinten tadi? Boten mawon, pun man jam 9:30 besok. Wis. Niki pelopor grup paling gayeng rondone niku Pak Bagio. Ya pun, saged kita sambet sasi ngajeng nggih. Ingkang bakan menapa ingkang diputusaken wonten pepanggihan menika ampun dados ganjelan. Nek ana sing ora setuju ya pengurus atau ketua atau enggak akan memaksakan. Ada tawar-menawar oh ya diduke, ngoten niku. Ning sing harus dihindari ingkang kedah kita ampun ten mburi le gelo kagel ten forum niki mawon
kajenge padha padangi nggih. Kados Pak Bagio langsung ngene wae, nek ngene kuwi ora pas ngene iki wae. Nah, itu sae ngaten niku. Kali ini Pak Tri Purwododo. Kalau doanya kapan? Sekitar warga sekitar orang. Kalau sekarang lokasi diplomatik daerah monggo nek ingkang saben adat abeni niku nek bar pepanggihan nonton gotong royong gitu. Nika nek kula ningali ingkang perlu dipun gotong royongaken nek wingi kan sampun sik ler terus gitu. Ternyata ngajenge Mas Yanto dugi ngene Mas Deni niku sing kula niku rungkut banget gitu. Nek umpami mobil sliringan niku separo mobil kedah medak teng anu teng pinggir aspal. Menika monggo nek kula ngusulaken Mas Deni tetep dipun wontenaken gotong royong benjang wonten kidul nika mergi ingkang kilen mergi nika rungkut banget gitu. Nggih, terus nika bau jalanipun pun mboten ning menika jane RT 9 nggih. Nih, nggih. Ning nggih monggo. Nggih RT 9 nggih. RT 9 niku wong kateng gen pertanian kene ora gelem kok. Oh malah mangke teng kidul teng pulone Mas Yanto riku ya. Apa? Nggih, benjang nggih Mas Deni menika nek kula perlu niku. Nggih, matur nuwun. Nggih. Monggo benjang dipun suwun Bapak-bapak. Nika sifatnya umum nggih, sifatnya umum karena kerjaannya niku babati suket niku sifatnya umum semua grup kerja saya menika grup listrik napa humas napa tendo monggo sareng-sareng terus sik ngajengan ngene kula ngidul ngantos ngene Pak Suyanto pisan-pisan dadi resiki bareng-bareng. Nggih, Bapak-bapak. Diboten nggih dinten Minggu nggih. Insyaallah. Betul arit nah. Laporan sampun Pak. Siap. Kelompok itu Pak Lemuji goblok. Yang rapuh. Mas Haryanto. Mas Haryanto kelompok 8. Nggih. Muji Lestari nggih mboten. Mas Sigit. Oh ya. Oh nggih, enten ingkang gerah mboten Bapak-bapak, ingkang sakit. Pak Budiman setunggal enten boleh Bapak-bapak. Ingkang sakit. Atau bilang. Kula dhewe lara ora?
Pas terakhir ini kalau pun doa sing pundut. Oke, Mas Zainal, itu kalau ada peraturan kampung, kalau yang membangun rumah yang luasnya kurang dari 100 meter itu ada sumbangan 1 juta, tapi rumah. Kalau yang lebih dari 100 meter itu lebih dari 1 juta, monggo sukarela. Tapi nek kene jenengan misalnya belum rumah karena baru pondasi, monggo kasumbangaken pinten aja sumbang. Oke, lajeng ten humas apa kita melalui saya juga bisa. Nah, kayak ini omah gede jenengan niku makrom. Lengkap. Tolong tiket ini Pak Sembilan sosial. Berapa ini? Sudah. Aji. Sing gawe Mas ya. Tapi akan pondasi kok. 200 bisa saya bawa. Meriang. Manut. Kerja bakti. Boten ngatos. Kali nunggu Pak. Saya nunggu. Nyuwun sewu Bapak-bapak khususipun Bapak RT kali Pak perangkat mbok menawi saged diusulkan mbok rondo iki memanfaatkan tencakruk. Dados untuk warga yang baru mungkin mau ikut ronda tapi rondanya kok di rumah-rumah. Nah, itu kan kangelan yang goleki nek warga baru tur belum kenal sama orang-orang warga sini atau mungkin ada hubungan dekat sama tetangga yang dekat itu. Wah, rondamu apa? Aku malam setuwe. Wis aku tak melu malam setuwe sing rame. Apa meneh wonten sing ngaten lho. Rondamu apa malam Selasa le rondo nanti nang omah. Wah, sing goleki kangelan durung kenal. Apa meneh wonten
pemanggih sing ngoten. Amun menawi saged dipun usulaken wonten PMBT utawa Sedaya Warkop menawi saged tuh memanfaatkan cakruk. Nek iso rondo yo ning cakruk gitu loh. Sekarang kalau zaman dulu mungkin di rumah-rumah karena ya bapak-bapak yang dulu sering iseng, sering gini-gini. Nah itu kalau zaman sekarang kan udah enggak ada toh. Monggo nek saged dipun wonten dalem bapak-bapak nek saged niku dijak ten cakruk mawon. Nuwun. Nggih, kula nggih sepakat niku Pak Bagio. Terima kasih waktu yang diberikan kepada saya. Ya menambahi apa yang diagih Pak Subagio tadi. Jadi menurut saya sebetulnya fungsi pos ronda itu ya kalau dulu ronda itu memang untuk keamanan, cari apa kalau ada maling atau apa. Tapi kan sekarang kan sudah tidak seperti itu. Jadi tujuan utamanya kalau malam-malam kita tuh ada pos ronda. Misalnya suatu saat di warga kita ada yang membutuhkan pertolongan, itu juga di pos ronda. Pak, kalau rondanya di rumah misalnya seperti itu, misalnya saya sakit butuh pertolongan, kan saya tidak golek kisah rondo kisah sakit nek endi. Nah seperti itu, misalnya tengah malam kita butuh pertolongan betul, kan kita gara jujuk, oh neng pos rondo mesti ono wong, nah itu loh. Jadi tidak ronda itu tidak cari maling tidak, tapi ya makanya rondanya dimulai jam 12 sampai jam 11. Nah gitu. Jadi itu fungsi itu fungsi ronda utama kalau sekarang mungkin seperti itu. Jadi kalau di tengah malam atau di luar jam wajar ya kita butuh pertolongan, ada tempat yang bisa dijujuk, pasti ada orang seperti itu. Mungkin itu saja tambahan dari saya. Selanjutnya dari Pak Arif. Yes, sekali tempo lah saya tak matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama tadi saya tuh dengar masalah iuran kos-kosan maupun mungkin kontrakan, terus kos-kosan, kontrakan, terus ada kios. Nah, tadi saya ngelihat itu kalau kos-kosan langsung 50.000. Nah, sedangkan kalau kontrakan itu 1%. Terus kalau semisal tadi apa? Yang kios itu berapa? 10.000 ya? 10.000 atau 5.000 nggih. Nah, ini monggo dihitung kembali semuanya nggih, dihitung kembali. Kalau saya lihat kok nggak sama, yang satu 1%, yang satu langsung 50.000, yang satu 5.000. Kalau memang mau di persen semua, kalau mau di nominal semua. Jadi ketemunya nanti sama. Itu yang pertama. Yang kedua, kos-kosan itu harganya kalau di sini saya lihat nggak sama semuanya. Nah, jadi kalau misalnya dipukul rata 50.000, pasti nanti yang harga bawah membandingkan dengan yang harga di atas. Itu. Jadi baiknya mestinya mungkin saya sepakat dengan Pak Widodo awalnya sukarela dulu. Nah, mungkin nanti setelah itu baru dihitung berdasarkan pada harga. Terus yang agak saya bingung ini, RT menarik iuran dan PMBT mau narik iuran. Nah, kok ada dua? Warga jadi bingung ini nanti. Kok kayaknya tarikan semua? Nah, saya sepakat. Tadi Pak Widodo juga sampaikan nanti PMBT dulu kayak apa. Dan kalau saya usul, nanti itu yang tarian PMBT sebagian masuk ke RT. Jadi tidak semuanya narik gitu loh. Susahnya lagi kalau petugasnya sendiri-sendiri. Nah, nanti kayak ya ngapunten nanti kayak jadi preman. Jadi ini narik gitu loh. Warga yang nggak tahu, wah aku tarik gitu. Nah, terus yang selanjutnya masalah apa tadi itu? Tiba-tiba saya dengar kalau bangun rumah 1 juta. Kalau yang ukuran 100 meter. Nah, ini saya juga baru tahu. Tadi di samping saya Pak Edi bilang kalau dulu 200.000. Nah, ini tiba-tiba 1 juta. Mungkin ya toh nanti ada penjelasan atau itu memang sukarela atau memang sudah diputuskan.
itu ya sebaiknya disosialisasikan sehingga tidak kaget yang bangun. Soalnya saya juga baru bangun gitu loh, jadi kaget juga ini gitu loh. Terus yang selanjutnya masalah ronda. Ini saya kan dulu di sini kan ngikut mertua. Mertua itu ronda seneng banget dulu. Dan tipenya kalau mertua itu rondanya rumah ke rumah. Kenapa mertua saya milih ronda dengan almarhum Pak siapa Pak Martoto sing sadian itu Pak Marioto. Karena memang ronda itu yang paling enak itu kalau ada jodohnya, ada temen yang bisa diajak ngobrol. Karena kalau ronda nggak ada yang bisa diajak ngobrol, pasti nanti lama-lama nggak akan datang. Nah, ini cerita mertua saya dulu itu dengan Pak Maroto begitu asiknya sehingga beliau itu almarhum itu senang banget ronda. Nah, saya juga gitu. Saya itu juga nggak tahu ronda itu hari apa. Cuman saya milihnya dengan orang yang saya kenal waktu itu, gitu loh. Nah, yang saya kenal itu Pak Basio. Ya, salah satunya Pak Basio. Terus almarhum Pak siapa yang RT 9 yang punya kos-kosan yang depan masjid itu. Pak Ahmad, nggih. Pak Ahmad. Nah, karena kedekatan itu maka saya datang ronda. Sampai sekarang pun begitu karena saya kedekatan dengan teman-teman ronda saya. Nah, kalau ya ini memang jadi pikiran bersama gitu. Kalau digadukkan dengan yang tidak klop, nanti kemungkinan yang terjadi, gitu, kemungkinan yang terjadi malah nggak datang. Nah, saya nggak tahu ini mau diratain, tapi akhirnya nggak datang atau dikumpulkan berdasarkan pada mereka yang suka, tapi ada beberapa hari yang akhirnya nggak ada peserta rondanya. Ini memang sebuah pilihan. Nah, ini monggo nanti bisa dipikirkan bersama. Tapi kalau saya mending karena rondanya sekarang itu kan nggak kayak dulu. Betul, saya sepakat bahwa ronda sekarang itu lebih kepada guyup rukunnya. Jadi ya mending yang masih bisa dihidupkan harinya dihidupkan, yang nggak bisa ya dibiarkan terlebih dahulu. Ngoten. Kira itu jam 10, jam 11 sih mulai kok. Anu nambahin iki wau sing untuk jimpitan sek PMBT pun nyuwun ditegaskan malih nek iso RT yo aja dipuk mleh. Masalah apa? Masalahnya niku kan tiap tahunnya RT dapat stimulan dari PMBT. Mengaten. Kurang ngaten. Nggih, memang karena ini nanti sifatnya masih sukarela Pak Bagio. Jadi Pak Tri Purwodojo mengendikake keputusannya nanti setelah PMBT mau direview dulu karena berkaitan dengan stimulan itu 2,5 per tahun juta ini wow. Terus yang tadi belum nggak ditok 50.000 Pak Arif. Jadi jadinya sukarela, jadi nggak ditok 50. Mungkin itu dulu ya, nanti udah semakin malam. Untuk acara musyawarah kita cukupkan sekian. Waktu saya kembalikan kepada Bapak Sigit Suyanto. Oke, matur nuwun dumateng Pak Deni selaku Ketua RT ingkang sampun ndherekaken nambaing adicara musyawarah wonten dalem menika. Saderengipun dipun ajengaken adicara laporan menika badhe nglongosaken kesepakatan wonten ing dalem menika. Ingkang semindah inggih menika sampun kita sepakati bilih iuran kagem kos-kosan lan kendaraan menika badhe dipun adakan badhe dipun lajengaken nanging besaranipun sukarela. Lajeng kesepakatan ingkang kalih inggih menika minjang hari Minggu kita ngawunaken kerja bakti ingkang mapan wonten ing pinggir mergi sak ngajengipun Bapak Deni mengidul ngantos ngajengipun nggih ngantos pertigaan Jalan Mengilan niku.
Mengatakan ingkang dados kesepakatan rapat wonten dalu menika lan adicara salajengipun nggih menika laporan keuangan dumateng Bendahara Bapak Tri Pulo Widodo wekdal kita sumangga. Nggih, matur nuwun, mbone badhe ngaturaken laporan wonten ing dalu menika. Ing kula tasih anu, mbone kaitanipun kalian ingkang 50.000 kalian ingkang 1% menika. 50.000 nika asumsinipun ugi hampir sama dengan 1%. Asumsinipun nika nek kos teng tempuran niku ya teng Brajan lah. Teng Brajan itu ya per kamar 5 juta per tahun ya kira-kira. Kira-kira ngoten lho. Pak Bagio pinten? Setahun. Nah, gitu. Nggih, perkiraannya terus angka 1% niku namung napa niku asumsi kemawon. Kira-kira mami anu nggih 1%. Ning mboten wonten Brajan menika nggih namung anu napa walaupun wonten kesepakatan ngoten tapi namung kerelaan dari pemilik rumah ngoten mboten kudu bangkrong kamarmu 10 kudu setor 500 tahun mboten nggih Mbok Naim menika kula badhe nglaporaken laporan keuangan pindah kas bulan kepengker menika wonten 2.770.900 rupiah. Lajeng wonten penerimaan saking Pak Haji menika saking napa Mas? Napa? Oh nggih, dados wonten donasi saking Pak Haji 700.000. Dados kasipun wonten 2.870.900 rupiah. Lajeng pengeluaran gotong royong benjang menika 200.000. Terus kasipun wonten 2.670.000 rupiah. Lajeng dana sosial menika wonten ing dalu menika saking kelompok setunggal menika 200.000. Saking kelompok kalih 50.000, kelompok 3 190.000, kelompok sekawan 50.000, kelompok gangsal 90.000, kelompok 6 90.000, kelompok 70, kelompok 80, kelompok 9 30.000, kelompok sedoso 50.000, terus jumlahipun 270.000. Terus kasipun wonten gangsal yuta, gangsal atus 206.000 rupiah. Lajeng wonten pengeluaran wonten ing dalu menika kagem Pak Budiman menika gerah beroperasi ya. Beroperasi menika 300.000. Terus kasipun wonten gangsal yuta kalih atus 206.000 rupiah. Nggih, kula kinten mekaten laporan keuangan wonten ing dalu menika. Siap, kalian anu nggih. Ingkang tenda nggih. Sewu. Ingkang tenda kula jumlahipun rumiyin. Nggih, ingkang tenda saking kelompok 1 gangsal 11.000, kelompok kalih 1.000. Saking kelompok 1 sekalian nyuwun prisa anggotanipun pinten? Doso berarti benjang kedah gangsal 100.000. Ya, dados kelompok setunggal menika jumlah kelompokipun anggota kelompokipun sedoso setoran wonten ing dalu menika gangsal 11.000. Kelompok kalih jumlah anggota 9 setoran wonten dalu menika 7 gangsal 1.000. Kelompok 3 anggotanipun 8
setoranipun kosong. Kelompok sekawan jumlah anggotanipun sedasa, setoranipun 11.000. Kelompok gangsal jumlah anggotanipun sedasa, setoran wonten ing dalu menika wonten 18.000. Kelompok 6 anggotane pinten nggih kelompok 6? 12. Kelompok 6 anggotanipun 12, setoranipun wonten ing dalu menika 17 gangsal ewu rupiah. Kelompok 7 kosong, kelompok 8 kosong, kelompok 9 kosong, kelompok sedasa setoranipun 9.000. Anggotanipun pinten nggih? 9 ya. Oh. Iya. Anggotanipun 9, setoranipun 9.000. Dados ingkang saking iuran tenda menika wonten 300 gangsal ewu rupiah. Kula ralat dados kasipun tambah 300 gangsal ewu rupiah nggih. Nggih, dados kasipun kalih 1.670 rupiah dipun tambah 300 gangsal ewu rupiah. Nggih, pamrih katen matur nuwun. Kita aturaken ageng panuwun dumateng Bapak Tri Purwowidodo selaku bendahara RT nomor 2 kang sampun nglaporaken kawontenan keuangan wonten ing dalem niku. Wonten ing adicara salajengipun inggih menika doa. Kawula dumateng kula suwun Bapak Edi Priyanto dalem kita semekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak lan sederek sedaya, monggo kita ndedonga kanthi syariat Islam. Wontene kagem sederek ingkang ngrasuk agami sanes kawula sumanggaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal anwat innaka samiun qarib mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Pengasih, berilah kami kekuatan untuk membangun kasih dan sayang kepada sama umat-Mu. Berikan kami rasa kasih dan sayang terhadap sesama ciptaan-Mu. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Pengampun, berilah kami ampunan atas segala kesalahan dan kekhilafan kami. Berikan kami kemampuan untuk memaafkan atas kesalahan saudara-saudara kami. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Penyelamat, berikanlah kepada kami dan bangsa kami kerukunan, keharmonisan, dan keselamatan. Berikan kepada kami kemampuan agar bisa melanjutkan pembangunan negeri kami. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Bijaksana, berikan kami dan semua pemimpin kami kearifan dalam bangun bangsa kami. Berikan kami dan pemimpin kami kebijakan di dalam melaksanakan pembangunan bangsa kami. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Adil, berikan kami dan pemimpin kami untuk konsisten membela keadilan di negeri kami. Berikan kepada kami kekuatan untuk berkomitmen memperjuangkan keadilan di negeri kami. Ya Allah, ya Maha Kuasa, berikan kepada kami kekuatan untuk menyatakan yang benar itu benar, dan berikan kami kekuatan untuk mengikutinya.
Berikan kepada kami kekuatan untuk menyatakan yang salah itu salah, dan berikan kami kekuatan untuk menghindarinya. Ya Allah, Tuhan yang Maha Perkasa, berikan kami kekuatan untuk melakukan kebaikan di dalam kehidupan kami. Berikan kami kekuatan untuk menjauhi segala keburukan di dalam hidup kami. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Pendengar, kabulkanlah doa-doa kami. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa sihatan fil ilmi wa barakatan fil rizki wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bapak Edi Prianto sampun mimpin wawasan coba wonten ing dalem menika. Para Bapak wonten ing RT 8 ngaji adicara ingkang pungkasan inggih menika adicara panutup. Saderengipun dipun tutup, kula ing mriki pinangka ingkang nderekaken napa ing adicara rapat RT wonten menika, mugi wonten lepat anggen kawula matur, kula saestu nuwun tuturing sabda parsami. Semoga pepanggihan wonten ing dalem menika kita pungkasi kanthi wawasan hamdalah kita dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.